tiba ya. Ojo-ojo kowe njaluk sangu kowe ya. Ono. Ya. Ayo kono semangat meneh. Kawitan diwelas duka Kayaknya kayak Pak Ijo kae. Masih kayak Pak Ijo ngono lho. Sing lagi dirasai. Jangan power sih iki kan. Kayaknya Pak Ijo sing anyar lagi. Yuk, Aisyah. Oke. Lek biasa delok horor mesti ngerti gayane Pak Ijo. Sampai Pak Ijo. Kok tasnya ngerti toh sampean? Kok tasnya ngerti lah dolok stres ngono. Matanya tambane yo. Kalau gaya Pak Ijo sing Kaya tenanan ngono lho. iso ditanggap lah. Oh, pekok isa. Oleh Pak Ijo jelas ngerti iki. Pekok kan Tonggone. Tanggane Pak Ijo iki. ada nomor lampu merah marah tau awakmu. Saya salah. Macam songkel meja. Karang sari. Sumben akan dihadirkan di Arum Tirtojoyo Pak Ijo. Ya Mas Daeng. Pak Ijo diundang ya. Heeh, aja kuwatir. Kok tak setelno karo pegok. Ayo. Ayo, jajal kok. Musik Riko Kiawi Adini Soyo
mansaku. Yang belum. Lek enak duit. Baris. Ayo, yang belum maju, yang belum maju. Ayo yang belum. Yang belum naik Nek ke ini ya atas taat. pentas. Ini ya taat kabeh. Terus sini Bu, terus sini Bu. Ayo maju Terus sini, Bu, maju sini, Bu. Maju sini Bu. Maju Terus. satu langkah, dua Maju langkah, sini. tiga langkah boleh. Maju sini terus Bu. Mas Daeng kalau satu ngomong ngono ya meri kendange lali ra ditabuh. Ayo baris. Kaya diwene duit ki mau joget bareng. Bapak tuan rumah mari ini. Joget bareng. Abi dok, prekes anu dok, sing anu tua diarani basir. Langsung ngono kuwi dok. Lagu apa kuwi? Apa? Lagunya apa? Kowe request apa kowe? Lop, dolop. Hah? Sing Lagu Cina. bokong semok apa bokong dimangan codot? Gerajakan. Gila nih. Oh, lagunya dolop gerajakan. Laut. Lek burung-burung lagunya Lek John. Apa Lap? Awakmu galau apa ora? Ayo. Ayo baris ngapik. Dolop ning arep dhewe. Piye ki? Piye? Hah? Oh, kereke saya velocity. Ya, krikis. Baris. Sing tawakno ning penonton kabeh ki mau sini. Oke. Krikis. Lagu napa, Bu? Krikis. Manut. Lasah jenenge iki mau. Manut. Kari manis, gurih manis. Hey, hey. Pak Junaidiar perene. Apa dah? Sing apik. Lah kok balik orang ngapusi kuwi. Lah kae diteni karo kok Junadi kae. Sing songkokan kae lho, Pak. Diteni. Di depan rumah. Ayo joget, lakune joget. Joget Pak Ijo. Kari manis. Barise. Manis Jojo. Yo Amerika ngomong yo kawitane anire yo ete macho ade ngati putina kembali putina sebatani we hoco ayu kuwi hey aduh yo no
Sakune Porawito tarik arsa lalu pada madyane kawah gondro dirumuku sanalika bubarno kosong kapokal kawening saguning proyakso kang kuning bumi jagat royo hehe kabeh para-para kabeh wajra palatu kula dinadiki kowe adoh dak awe cedhak mung dak raketake semene aku mung pengen oti marang kadigdayanmu kok katiasanku kula dinadiki tutup ya tope wujud yang sokan sekti mahamoro najan tukun yang orang terdas bapak paluning pandai sisaning gurindo haha ayo maju lekaning aki podo tentok goreng papan gini aku apa kowe sing bakal dadi sulaming batolo yo hahe haha oh Bali tatang gula pun kumbokar halo ini mulo tinani kio coba kepenak gonmu turu kampewat yo palamu kai wis podo jancun panuan do melu kandang kawi mulo tinani kio aku tahan kowe ayo hai podo disingkir ke sopo sejak jadi kalian trano kubi aduh Dewe
Mungkin dari rekan-rekan yang berada di Glenmore ingin uji nyali ya. Kono Bapak tuan rumah atau Mas Manten kau mecut ora apa-apa gratis. Nah, kono mainan contoh dhisik. Ah, monggo. Mana pemudanya Glenmore nggih? Monggo kami persilakan untuk masuk nggih. Nah, sekedar penghormatan buat para seniman dari Arum Tirta Jaya. Biar mencut jare. Ayo, bocah cilik potong mundur.
jati ancur urip riko ngono rasa jajanan ati emanem temenan keno sing alamya gampang katut gampang yang ora mareko nyambiayo adem rasa ati ayem enak tuku tentrem umpamanya Yo, yo, yo. Coba tenang, mohon bapak nggih, bapak keamanan, coba mas nggih. Jaluk diterusnya pun jaluk dibarni iki. Coba nggih kami menghimbau kepada kawula muda, rekan-rekan khususnya nggih, tolong jaga keamanan, kenyamanan, ketertiban nggih, karena kami di sini senantiasa diundang oleh bapak ibu narumah keluarga nggih. Yeah.
Jaluk walon Duk. Awas enak-enak no ya Dek. Iki gadungnya yang jero siap, lugu dhisik ya. Lugu dhisik. Ya baik hadirin Bapak Ibu juga para pemirsa.